Sugeng dalu. Kok gak jawab? Nah ya kok gak jawab. Siji BM Mami Okta sing ngomong. Semi coba Mi. Nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Ayo sing kompak, sing semangat. Merdeka! Metu lanange aku sampean rek. Lah ya jare wedok kok suarane kaya ngono. Adem iki apa dadi jebles? Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar kula Mami Okta kula Nur Fadilah ngaturaken sembah nuwun sawane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ingkang sampun rawuh dulur-dulur kula ugi sedaya kanca-kanca sabu ingkang sampun mirsani sembah nuwun. Sabu se-Jawa Timur. Nggih. Sugeng dalu Bapak perangkat desa. Sugeng dalu Bapak panitia juga. Tumrapipun ibu-ibu ingkang sampun ngladeni arek-arek. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi mboten supi kunjuk dumateng sedaya derek-derek sabu kuwabe beres ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun. Dalu menika kasenggoyong dening channel YouTube sampun meliput kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel YouTube Budi Wijaya. Uga Gundul TV yang menceritakan tentang sejarah seniwati seniman Jawa Timur. Dok acarane apa iki nak? Acara ini pun bedayan serba-serbi. Bedayan serba-serbi menika ngangkat gending Jawa klasik. Klasik. Ya, aku sampai keserimpet rek. Klasik ingkang sampun punah ketokane tapi diunggahno maneh ben diperbarui malih. Ben gak lali. Ugi sembah nuwun sedaya sabu, sedaya bres, Mbak Vida, Pak Pupu, ugi grup saking Setro. Sabu anti turu. Anti turu. Nggih Bapak Jarwo Boboro ingkang sampun rawuh. Ugi sabu kabu Drenges Jombang. Aduh. Wonten sabu Sopo Punden. Sopo Punden siap selalu. Dondo. Monggo diwiwiti sesarengan duo Gelali. Duo Gelali. Bisa gambang ora bisa nyuling, bisa nyawang rawani nyanding. Amin tamreng agung paringono bisa kakak langkung. Dibuka kanthi gending Sekar Sari. Sekar Sari Mami. Monggo nak adik-adik iki celuk. Nggih. Penampilan ingkang perdana ada Neng Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia. Tetap semangat sedaya ugi pamong desane kula aturi sembah nuwun kairingan genipun serampat ganda selasa solae lare maraja sarata kering wes mo
irone suka kudu eling lan waspada tan selawang atiku kuyuyu selagamu saya nambahi wangun dasar ayo lentir kuning ora wurung atiku dadi komeng mesemu sedhik aku trimo tenang aku tambu aku rinawaki ana sale wong atiku tan bisa lali Gedinge serapat sesarangan Mbak Bella kali Mbak Amel sembah nuwun sampun mirsani. Perlu kawigatosan nggih, Nduk. Anjir Mbok mami. pilih saking keluarga penggemar Budi Wijaya badhe nyawer cukup ten ngandhap mawon. Nggih, Tidak di bawah diperkenankan aja. di atas panggung. Aja. Nggih, langsung kemawon. Selanjutnya di belakang Neng Bella Firmansyah ada Neng Rista, Anda Rista, dan Neng Cindy Talita. harum manis wetone nganjuk harum manis wetone nganjuk sing ireng manis ora nate kepethuk harum manis wetone Jombang harum manis wetone Jombang wis suwera nate sambang harum manis weton Surabaya harum manis weton Surabaya sing ireng manis garawane sapa Ugi sempanipun saking keluarga dalam Trans Jatim ingkang sampun rawuh sapa punden sugeng dalu monggo dilajengaken sabaripun geningipun arum manis. Arum manis. Di belakang Neng Irista ada pelantun tembang-tembang manis campur sari Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Antoni. mikir sore mikir dipikir manas nati nyoleng sore nyoleng solengane arek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumangsa esok reteng sore reteng sing direteng arek kadiri esok mikir sore mikir dipikir manas ati Rating sesarangan Mbak Sanana kali Mbak Yantika pasukan DP J masih di tembang-tembang manis campur sari ada Neng Rani Gembulwati dan Neng Meni Mustikowati. Duo Gemoy. Nyanduk walang kakek jayupangan ora
dadi pek ora dadi apa kapal api kapal udara kapal selam bikin kitiran bukan permili bukan saudara siang malam jadi pikiran kayak ngene rasane tempe kaya kendang di bumbu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang kinawiyako Walang kekek. Sesarangan Bu Menik kali Mbak Gimbul. Rani. Mbak Rani Gimbul. Selanjutnya peranan-peranan penting Budi Wijaya ada Neng Inge Mutaya dan Neng Yuni Suyanto. Disusul Ning Fikum kali Ning Rizky. Neng Rizky Fajar. 4 seniwati sekaligus mablang manas ati ajang-ajang taline rawe aja dipandang wis ana sing duwe baru doyong ya mas doyong ulon dasar ayu mablang sing mablang duweke wong sayang keperak agak tinggi dikuak ledak agak gantine Sekawan Widowati sampun kaerengan kanthi gending Warudoyong. Warudoyong. Selanjutnya di belakang Neng Rizky pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Mariati Sudarto dan Neng Reni Suren. Dandang apa salah duku cilik gandeng apa beda laku di matine wangeneng rasa katindakno kationo ya mas raputo rene karasa putoku mau nyambut dewi Jamong sesarangan Mbak Reni kali Mbak Marimar katur njenengan sami. Masih di pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu.
prawira mati lelabuh negara elang ngono andang-andang ngangsur lambe tewas di pandang ramel duwe bayame kuning-kuning ayame yen nuju tak sanding Roneng nendra nale drayaksa ngalengka ela piye dalan seperti lopati ajur momor diteketi Butitin sesarengan Mbak Susan kairingan keneng pun songo kidul kata jenengan sami monggo Nduk dilajengaken J di belakang Neng Titin Subayu. Peran-peran penting Budi Wijaya. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini. Yemas yemas enyetan baliang idul tiwas dandan rasida kumpul dari mana datangnya lintang dari dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati sana tempat saya kandang di Papua rawa kaya ngene rasane ati kaya wayang inawi lakon kairinganipun gending tengul jago keluruk Bu Sartini kali Mbak Endang badhe kula tampelaken mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan kang nomor kali Ibu Mary saking Mojosari nomor 3 Ibu Irma saking Jombang kairingan gending Jula Juli dasare negara raneng nendra nadraya sangalengka wen sumara yen jaka muturung teka ya ramaku dewe Wang prawira matilah labon negara gimana pasugatan Bedayan Sekarsari serba serbi sesarangan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya monggo campur sarine delewung Delewong. Semonggo. Selanjutnya yuk request berus.
berselindutan. Yuk teman terakhir, aku dari bapak guru. Borok cinta. Yang punya borok alias luka-luka. Oh iya. Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatahé kutha disebut kutha beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kutha santri pancen akeh kesenian lotrok iku kabudayane lotrok Budi Wijaya iku lotrok andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane Tirta wisata yoga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kau pasugatan pedayan Sekarsari serba serbi kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Dok, Nggih, Mami. wonten informasi kali woro-woro. Ajen apa? Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera Anda akan saksikan sebuah pementasan lawak sesarengan keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ana wong Jawa unen-unen nak. Nggih, Mami. Sironing suka kudu eling lan waspada beja-bejane wong lali jek beja sing eling. Among rasa nggih omong waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Kula Nur Fadila. Aturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.